siswa SMKI. Kelas pinten, Nduk? Kelas kalih, Pak. Kelas kalih. Nggih. Wah, jan. Panjenengan mendhet jurusan apa, Nak? Karawitan. Karawitan, belajar sinden. Nggih, Pak. Kepengin dadi bojo dalang? Pripun, Pak? Kepengin sok dadi bojo dalang? Nggih. Nggih piye? Menawi jodone jenengan. Oh, iya. Ah, nek pancen ngono, sampe sekolah SMKI kalau mau mesti sekolah omah ya wis ancang-ancang ngatur tembang apa ana dadi ati siap. Ngatur tembang apa sing tok senengi nih sapa? Ayo. Monggo arep ngaturke langgam apa boleh. Apa nak ngaturke tembang apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara ya. Dibawani sing apik nggih. Ning aja cok sinau ning gubuk lho. Mergo saya kelas 2 SMK itu masih harus belajar nuntut ilmu. Aja manut Jani ngono tambah gedul. Kayak anake Pak Mbo ning ulangane manut ulangane lek katul lek. Ayo nak gubuk asmara kaya apa? Ya. Tak rungokne tembange. Sok nek apik suarane tak pek mantu wis to. Nano. Santai wae, ora mang deg-deg, santai wae. Ada anggap wae aku iki bapak lho. Asu Dani. Golek kaya siji-siji kaya biyange lho. Wiwitane nyingkar nyingkur. Arek apik iki suarane. Yen ke lelampahan kangkang mulakno to bocah kok anggar jane seminggu bali kok 2 minggu kek bali. Setengah sasi kek bali. Ayo. Enak, diteraske nak. tresno tulus nadyane ing gubuk asmara. Nduk, Mi. Pripun, Pak? Jenengan nek ting Jogja sok dereke sinten nek dalang? Pak Geter. Nggih, Oh, derek Pak Geter. Oh, nggih, ayo sinau sing tenanan. Dadi sinden iki tidak terbatas waktu lho. Usiane sepuh nek semakin matang semakin kanggu sampean. Ya niki kula nggih nderek sinau nggih, Pak. Ora apa-apa. Ya. Aku ya mendukung kok nek kira-kira pancen tegese pancen seneng ngudi karo kabudayan iki tak dukung kok tenan. Aku nek ana generasi do seneng karo kabudayan iki seneng kan. Apa pas. Wah, nek enak kaya ngapa nak tak rungokke wis to. Sing